Alhamdulillah sampai detik ini tasih diparingi kesehatan bagi iman Islam sampai melampaui ibadah bulan Ramadan, melampaui ibadah siang, ibadah qiyam, dan ibadah liturgi. Jadi sedaya ibadah kita ditakdirkan Allah Subhanahu wa taala. Sedaya jamaah kang kula hormati. Kalau mungkin pas bulan Rejab, bulan Rejab niku kan disebut sebagai Syahrullah, bulane Allah. Sehingga para ulama menyarankan nek bulan Rejab ngata-ngataken maos istighfar. Lajeng sabare Rejab wonten bulan Ruwah, bulan Sya'ban. Niku sebutane Syahrul Muhammad, bulane Kanjeng Nabi Muhammad. Mulane para ulama menyarankan nek bulan Ruwah kengken ngata-ngataken maos sholawat. Lah sakniki bulane bulan Ramadan. Niki bulane umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Monggo para ulama menyarankan kita ngata-ngataken maos napa? Al-Qur'an. Ngertos Quran nggih? Nggih. Al-Qur'an niku pinten juz? Pinten juz Bu? 3 doso. Enten sing luwih. Bekne Qur'ane beda. 3 doso juz. Jumlah surat pinten? 100 pinten? 50. Pun nggih cakep nggih. Jumlah ayat akeh. Jumlah ayat nek jenengan hitung saestu iku 6236. Enten sing ngitung 6666 niku Imam Nawawi, tapi niku ben gampangaken wong ngiling-ngiling. Pokoke 6000 luwih. Lah niku dibagi berdasarkan klasifikasi kaya ayat halal haram niku. Tapi sakjane lek jenengan hitung saestu 6236. Jumlah kalimat pinten? Quran iki kan enten kaya bismillahirrahmanirrahim. Niku bak niku sak kalimat. Ismu sak kalimat, Allah sak kalimat, Ar-Rahman sak kalimat, Ar-Rahim sak kalimat. Sak ayat niku luwih saka enten gangsal tengge bismillah. Lah nek sak Quran niku enten ulama sing ngitung, ulama mboten kula sing ngitung. 700.000-an, 790.000 sekian kuwatan. Enten malih ulama sing sampai ngitung hurufe. Ba dihitung, sin dihitung, mim dihitung. Niku sampai ngitung 1.017.000 sak Quran. Lha kenging napa sampai ngoten? Nggih. Mergi Kanjeng Nabi ndhawuhaken wong maca Quran iku ganjarane per huruf. Ganjarane per huruf, mboten saiki maca engko oleh ganjaran kok awam maca mboten per wektu mboten. Nek salat kan hitungane kok zuhur ana ganjarane, ngasar ana ganjarane. Nek Quran mboten. Quran itu ganjarane per huruf. Nek sak lungguhan kok jenengan macane sak surat mawon sing cekak kaya inna atau inna. Niku ganjarane wis pirang huruf. Kuwatan pun. Makanya Kanjeng Nabi ndhawuhaken la aqulu alif lam min harfun walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Alif lam mim iku ora dihitung sak huruf. Tapi alif iku sak huruf, lam sak huruf, mim sak huruf. Dadi lek jenengan pengin oleh ganjaran maca Quran sak huruf, yo nganggur-nganggur maca nun. Ngono tok wis oleh sak huruf ganjaran. Nah, ganjaran teng Quran iku mboten namung maca tok.
Pak saiki wis tuwek Pak, wis gak iso maca Quran. Nah, salahe wayahe nom nganggur. Gak dienggo belajar maca Quran saiki getun. Tapi nek wis telat ya napa? Nah, ganjaran Quran mboten namung maca tok. Jenengan mirsani Quran tok, mirsani niku lho, mushaf Al-Qur'an tok, ndelok tok wis saleh ganjaran. Durung diwaos niku. Didelok tok wis saleh ganjaran. Dewe ulama khamsun minal ibadah, ana 5 perkawis delok tok iki wis ngibadah, delok tok iki wis oleh ganjaran. Napa mawon niku? Nggih niku nadrul mushaf, ningali mushaf Al-Qur'an. Nomor kali nadrul Ka'bah, ningali Ka'bah. Nomor 3 nadru wajhil waliden, ningali wajahe wong tuwa. Niku wis ganjaran. Nomor 5 nadru Zamzam, ningali banyu Zamzam. Tahutul khotoya, iso ngapus dosa. Sing nomor gangsal niki nadru wajhil alim, ningali wajahe wong alim. Lah ningali wajahe Pak Wi ganjaran. Nah, pokoknya garwane jenengan kok wong alim, wong pinter, ngerti agama nggih, bukan pinter agama. Niku delok tok iso ganjaran. Napa malih demek oleh ganjaran, luwih akeh timbang delok. Tapi demek Quran mboten sembarangan. Mergo demek Quran kena aturan la yamassuhu illal mutahharun. Nek demek kudu suci. Berarti kudu lapas sik nek demek Quran wudu. Lho. Berarti kapan demek Quran wis oleh ganjaran wudu, wong wajib wudu. Demek Quran mboten wudu, dosa. Dosa saestu. Jenengan demek bojone gak wudu sakarepe. Wong bojo jenengan tutuk Quran, tapi nek demek mushaf Quran, demek kudu wudu. Makane ngapunten ibu-ibu nek umpami kok resik-resik dalem terus enten Quran gemledak ten ngene meja napa terus jenengan badhe mindah ten lemari napa ten rak wudu sik. Saking sucine Quran demek mawon sing demek ya kudu suci. Berarti nek kita kudu suci berarti kan demek iku wis oleh ganjaran wudu. Wong sakurune kudu wudu. Lajeng maca niku nggih ganjaran tok niku. Nembe ningali, nembe demek, nembe maca oleh ganjaran. Bahkan Kanjeng Nabi dawuhaken afdhalu ibadati ummati qiraatul Qur'an. Apik-apike ngibadahi umatku yaiku maca Qur'an. Maca tok lho Pak Bu. Dereng paham, dereng tadabbur, dereng ngamalaken. Maca tok wis ganjaran tok. Bahkan Sayyidina Ali ngaturaken ganjaran Qur'an iku bener dihitung Kanjeng Nabi per huruf kaya wau. Tapi tikelane ganjaran niku tergantung kondisi tiyange. Tergantung kondisi tiyange. Mangkana yaqra'ul Qur'an fa huwa qaimun yusolli fajlahu mi'atu ajru mi'ati hasanah. Sapa wong nek maca Qur'an nang jero salat karo ngadeg. Nah, jenengan maos Quran teng ngene salat pas ngadeg jumeneng niku lho. Niku kan kita nek bar takbiratul ihram apa niku lak maca surat Al-Fatihah. Lajeng maos surat-surat niku. Niku ganjarane per huruf likulli harfin. Niku ganjarane tikel 100 kebagusan. Sak huruf niku. Makanya kita kan diutus nek pas wayahe salat khususe salat ijen nek iso maca surate sing rada dawa utawa senajan gak dawa surate cendhek nek iso dibolang-baleni salat ijen nggih mboten jamaah salat ijen ben tambah kathah ganjaran
Soale per huruf tikelane ganjaran niku 100 hasanah, 100 kebagusan. Nah nek maca Quran niku karo lungguh nang salat karo lungguh, mergi kan enten tiyang salat niku sing jumeneng, enten sing uzur terus karo lenggah. Nek maca Qur'ane salat karo lenggah niku per huruf ganjarane khamsina hasanah, 50 tikelan kebagusan. Nah nek maca Qur'ane niku ten jabae salat, tapi tak sik gadah wudu, wa huwa ala wuduin, wa huwa ala tuhrin. Macae mboten ten lebete salat. Nah kaya jenengan nek Ramadan kan deres Quran nggih, deres Quran. Sakjane nek istilah napa ulumul Quran niku sing jenengan waos niku tiyang nek maos Quran bareng-bareng rame-rame niku enten sing sebutane deres mudarasa, enten sing idaroh. Nek mudarasa iku wong maca siji engko sing maca kedua niku baleni. Maca ketiga baleni. Dadi kaya maca surat Al-Hajj utawa Al-Anbiya niku sing kedua ya maca surat iku mang Al-Anbiya dibaleni maneh namanya mudarasa tadarus. Tapi mergo wis nang Indonesia wis dadi gak karu-karuan akhir istilah. Nek idaroh niku maca nyambung. Wong siji maca surat Al-Baqarah, engko wong kedua maca Ali Imran, tak terus iku idaroh. Nah, tiyang nek maca Quran jabone salat, baik bareng-bareng utawa ijen ngoten wau, niku per huruf tikelane ganjaran selangkung kebagusan. 25. Tapi nek umpama macae niku ten jaba salat tur mboten gadah wudu. Mboten gadah wudu angsal maca Quran mboten. Angsal sing mboten angsal wau demek. Nek demek kudu wudu. Tapi nek maca tok gak usah demek. Mboten napa-napa, maka ganjarane sedoso kebagusan. Ibu-ibu nek masak nggih mboten gadah wudu umpami. Pokoke mboten haid, pokoke mboten haid, namun mboten gadah wudu. Muhdits utawa sing asghar, kados kecil. Namun goreng-goreng utawa ulek-ulek niku disambi karo maca Al-Qur'an. Yo Pak yo ora iso Pak maca Quran gaten demek. Jenengan kan apal surat pendek. Kul yo diwaca bolak-balik kan wis ganjaran. Nah, bapak wayahe ten Sabin utawa ngarit. Ing karo maca Al-Ikhlas, maca Wal Asri, apa ina atau ina wis ganjaran tok. Sing penting macae mboten ten panggenan najis kaya jeding, ten kandang pitik utawa kandang apa sapi mboten angsal. Tapi lek nggur ten sawah, ten dalan, ten pawon jenengan maos mboten napa-napa. Gedhe ganjaran. Niku nembe maca lho niku nembe maca. Bahkan Kanjeng Nabi niku menjanjikan syafaate Quran kangge wong sing maca Al-Qur'an. Niku dereng tadabbur, dereng ngamalaken, dereng tasik maca tok tingkatane wis oleh syafaat. Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi. Waca Quran, waca tok ae sih. Engko bakal nang dina kiamat pikantuk syafaate Al-Qur'an sing maca. Wis gedhe ganjarane maca. Bahkan enten tiyang niku masyaallah nggih. Sampai wau didhawaken afdhalul ibadati ummati qiraatul Qur'an. Saapi-apike ibadah iku Qur'an. Dan kitab itu disebutaken saapi-apike wiritan iku wiritan Qur'an. Saapi-apike wiritan iku wiritan Qur'an. Bahkan nek enten wong iku duwe hajat, duwe kebutuhan, tapi ra sempet ndonga, ora sempet njaluk nang Allah. Mergo dheweke niku wis sibuk karo maca Quran. Wis sibuk karo Quran sampai gak sempet ndonga. Dadi penggawean niku bar salat maca Quran. Sampai ndonga gak ana wektune. Dadi dike maca Quran tok ae. Niku justru diparingi Allah kebutuhan
nggih kecukupan sing ngeluwihi karo wong sing njaluk. Utiya afdolama atas saili. Karo Allah dikei perkara sing luwih apik tinimbang perkara sing dijaluk karo wong. Dadi kita niku pangke bakale pikantuk hajat, pikantuk terkabulnya hajat kita itu tanpa ndonga. Mergo wis sibuk maca Al-Qur'an. Niku nembe maca tok. Napa malih mangke nek purun tadabbur, angen-angen maknane. Napa malih purun mempelajari hukum-hukume. Ngantos paling dhuwur nggih niku ngamalaken isine Al-Qur'an tambah top-tope top. Pak, nah saiki macane gradul-gradul lek piye oleh mek titik mboten masalah. Maca Qur'an mboten kudu akeh-akehan mboten. Maksude jenengan ora usah ningali kancane kancaku sedina iso sak jus rong jus. Aku macaku gradul-gradul mboten masalah, sak sagete jenengan. Jenengan sagete sak halaman ya sak halaman. Sagete sak lembar ya sak lembar. Ora usah bandingno karo kancane jenengan piyambak. Kanjeng Nabi dawuhaken al-mahir bil Qur'an ma'as safaratil barara. Wong nek wis pinter Qur'an tingkatane ma'as safaratil barara. Tapi nek enten wong waladhi yaqra'ul Qur'an wa yatatta wa yata'ata pokoke macane gradul-gradul istilahnya wa syakun alaihi kabotan maca Qur'an wangel walladina amanu maca gradul-gradul falahu ajroni oleh ganjaran loro. Siji ganjaran mergo cek gelem maca Quran, nomor loro ganjaran kangelan maca Quran oleh ganjaran double. Makanya kita gini ingin mengatakan kula piyambak ugi jenengan sami monggo ngatakan maca Al-Qur'an mumpung bulan Ramadan. Monggo pun kulino ten Ramadan ten jabone Quran kabeh gak maca Quran iku enak. Wingi Ramadan aku iso maca sak juz, mosok jabone Ramadan kok tambah mudhun. Lek iso kan yo diterusne pancet wonten. Mugi kita sedaya pikantuk syafaat Al-Qur'an. Subhanallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Yang tengah kata assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.